Thank you.
Rino wengi aku tansah ayon ayon sasi tapi menjak rede Thank you.
Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, la haula wa la quwata illa billah. Marsuti ngre budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawi. Para widi sepuh, sesepuh haji sepuh ing tumpeng tenan Jawa ingkang tansah sinuyunten dening para padraya. Para tamu kagung wiyah putri kang winandung pakurmatan suprambahipun para kadang sutresna pametri budaya adiluhur. Langkung-langkung para kadang mudha tumaruna. Para pabrayan ageng wonten ing dukuh bendungan RT sekawan RW kalih Desa Ndawungan Kecamatan Masaran Kabupaten Sragen ingkang tansah winengku ing karahayon. Langkung biyen semoga sarengan muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala karana sih nugraha ingkang sampun dipun paringaken lumantar panjenengan sedaya kula. Satemah babar swasana ingkang tentrem lair lan batin katitik dan kaliyan panjenengan sedaya kula saged sami makempal manunggal silaturahmi kangge kebak kawilujengan kula wonten alangan setunggal punapa-napa. Dugi ten kantun selawat miwah salam ngatetepaken kanggo dhumateng junjungan kula lan panjenengan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang katenggo-tenggo menggah syafaat miwah pitulunganipun benjang ing dinten yaumul akhir. Kaleres dalu kalenggan Bapak Subanti miwah Ibu Sriwangi kepareng gelar tasakuran anggenipun hamenggugati sosaking keparengipun sakmenggih. Kula namung ngaturaken lumadining tata-tata tunggal nggih katur pambagya harja kawilujengan ambalan karana bombong miwah binaing penggalih panjenengan Bapak Subanti sakmenggih mboten kuwawi matur piyambak. Pramila dalu kalenggan nyuwun gungan samangih mugi kepareng katur kinabekten Bapak Lurah Suradi mugi samangih kepareng ngaturaken menggah wigatosing dalu pepanggihan ing wasana mujud dhateng para tamu para rawuhipun wilujeng lelenggan sang Rabi pasugatan kanthi madu matikaning pegalih nuwun nuwun matur nuwun. Aturaken ing ngajeng mugi kepareng katur Bapak Lurah Suradi minangka sangsang agung saking Desa Ndawungan kepareng aturaken lumadining tata cara dalu pepanggihan. Wonten ing samanggih jumenengipun Bapak Lurah Suradi kasumbuling wuri jenajaran Bapak Subanti saha Raka Masarwono mugi kepareng samanggih jumeneng hanjajari anggenipun Bapak Lurah Suradi ngaturaken lumadining tata cara atur pambagya harja kawilujengan ambalan. Jumenengipun mangiyayah wong agung ing Mataram.